samati aran dene Prameswari Sukharati barang pun kakang Dul opo darurane jati nyuwun pangapunten mbok menawi kula boten anggadhahi suba sita kakas anggen kula jengkaraken panjenengan anggenipun mumpeng semedi awit wonten ing Jipang Panelan kerawuhan tamu nggih menika Rama Sunan Kudus kakas Rama Sunan Kudus rawuh ana ing Jipang Panelan menika laras orang datang oleh pitaleman lan ing pendopo Jipang Panelan cukup ono jauh timbalamu pun sasampunipun satata lenggah kawula ngaturaken pambagya Pondokrami rawuhipun wonten ing Jipang Panelan marang seliramu Jebeng Haryo Penangkan ngaturake bekti marang wong tuwa ndak tompo ora liwat bejo pangestune wong tuwa bali ampana sanget ing pamundi bawah ono ing jetimat ya Romo Japar Sutik Jebeng Haryo Penangkan upami Romo Japar Sutik wonten salah satunggaling dawuh ingkang tumantuk dumateng penangsang ya estunipun cekap Romo Japar Sutik utusan cantrik utawi santri ing Pantai Kudus kula tertamtu badhe sowan wonten ing Pantai Kudus boten gadah ndika tiyang sepuh ingkang rawuh wonten ing Jipang Panelan ora dadi boyo pamongkon marang seliramu Jebeng Haryo rawuhe wong tuwa ing Jipang Panelan sepisan wong tuwa silaturahim ingkang dungkap angka loro ana wigati sing bakal ndak dawuhake menawi to kados mekaten monggo panjenengan kawula aturi medhar sabda Romo Japar Sutik Jebeng Haryo nitik pratelaning prajurit sandri ing Demak Bintara wis ana telung sono pasowanan agung Adipati Jipang Panelan Haryo Penangsan ora netepi kewajiban apa to sejatine Purwomadya lan wusanane wong tuwa kepengin pirsa namung menika wigatosipun keranten dika tiyang sepuh kula Romo Japar Sutik pepunden ugi guru kula alhamdulillah pancen kula nilaraken pisuanan wonten ing Kasultanan Pajang jalan ati kula boten ikhlas menawi ingkang ngelenggah wonten ing dampar Gading Kedono negari Kasultanan Pajang menika Sultan
Adi Wijoyo kula nganggep perkawis menika boten adil Rama Jafar Sodik. Hari pausipun tunggak jarak meraja, tunggak jati mati. Ya. Tunggak jarak meraja menika karebet Joko Tingkir. Tadaing sudra sembali. Ya. Aran dene karebet Joko Tingkir lingguh tikrang kedangkrang semeneng Sultan wonten ing Pajang Aglar Sultan Adi Wijoyo. Tunggak jati mati menika Rio Penangsang. Rio Penangsang putra Surya Wiyoto wayah dalem babah patah tos ratu tanah Jawi nanging Penangsang boten kelampahan jumeneng ratu wonten ing tanah Jawi. Pramila saking menika ya dika sekseni Haryo Penangsang nadya balelo ing negari Pajang Rama Jafar. Boten namung memuaken menika sineksenan bumi langit Rio Penangsang kepengin dados ratu-ratuning ratu tanah Jawi. Kaya dadi cekak ause jebeng Haryo Penangsang sedya mbalelo marang Kasultanan Pajang sing dilenggahi Joko Tingkir ya Sultan Adi Wijoyo. Menika leres Tunggak angka loro kepengin dadi ratu, ratuning ratu ing Nuswantara. mila saking menika Rama Jafar Sodik sampun winanci Rio Penangsang nagih janji dumateng dika Rama Jafar Sodik. Ya, Keranten nalikane Penangsang tasih timur dika Rama Jafar Sodik ya. ngutang dumateng Rio Penangsang ing tembe Penangsang badhe kelampah jumeneng Sultan. Ya. Yen pancen kaya ngono bakal ndak sembadani apa sing dadi pamunahmu. Aten Jebeng Haryo Penangsang iso dadi Sultan ing Nuswantara Jawa. Nanging amun jebeng Adipati Haryo Penangsang iso batang cangkrimane wong tuwa. menawi mekaten monggo Rama Jafar Sodik Ya, medhar menggah cangkrimanipun ingkang tumanduk lan Haryo Penangsang. ya. Wong tuwa duwe cangkriman. Kembang mlathi kuwi lumrahe kudu pira. Namung setunggal Nanging iki ana kembang mlathi kudu loro. Sing siji kudu piye? ingkang setunggal kathah dipun kisas. Sing loro umpama jebeng Adipati Haryo Penangsang dahar bubu
bubur panas. Mambre bubur panas. Kowe ndang teh carane piye? Karsanipun bubur enggal telas. Sinaosa bubur menika panas. Pun longgo sanalika badhe telas bubur kala wau. Kowe salah. Salah nganggo banget. Lha kados pundi? Dahar bubur panas kuwi mamre bubure ndang teh kuwi didahar saka pinggir sithik ngoko sithik suwe-suwe entek. Ngaten. Nggih. Tanggap kula menggah cangkriman menika. Kaya Terus sing angka 3. Yaya Adipati Haryo Penangsan iki umpama negor wit kuwi mau gedhe banget. Ning aja nganti wit kuwi mau ngrubuhi tukulan kang cilik-cilik nang sore wit mau. Carane iki Kataipun ngrebaken Mandero Agung. Ya. Boten kedang sangan dawipun Mandero Agung. Wonten tanduran-tanduran boten hidup. Mandero Agung kula tebang rubuh rampung perkawasipun. kuwi keliru. Ingkang leres Carane negara wit sing gedhe aja nganti ngrusak wit-witan sing cilik-cilik ning sore. Kuwi kudu dirempeli sithik mboko sithik. sandika dawuh. Sandika dawuh. So, ya. Lani Tampil kali wae. yo sampun gedhe Cukup semono wong tuwa bakal nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten menapa Rama Jafar Sudi? Lali. Wong tuwa isih siji. Tadi Iki sing wajib disetitekake siji. maten Amun to ana salah suwijine murid wani ngalapdo darbeke guru kudu piye? murid ngalabduh darbeing guru Ya. wajib dipun adili. Assalamualaikum. Sang Grimban ingkang pungkasan murid ngalabduh darbeing guru. Aku wis tanggap mungguh pangandikane Rama Jafar Sudik jalaran ana sambunge kalawan Seda Dalem Rama Surya Wiyata nganti sinebut Surawiyata Pangeran Seda Lepet. Ronggo metaun Rono rangkut kewuh pati kepara esuk. Rono rangkut Dewapati. Balik. Maju. Maju.
Dewapati Weluh Soreng rono ranggot Dewa Soreng Pati Bali Soreng rono maju Maju. Tampan dulu. Tampan dulu. Kiai Blongot setan kopel wal soko warungko kudu mokok keti menungso koe pak perintah mateni marang pawungan Soreng rono Rambun wis mati Weluh rono ranggot Dewapati Bali Sendiku kowe tak perintah apa? Mecai tiang kok jul kowe podo lungo? Jul sopo selari pepatah ini? Duko Taulah lungoki jawabku marang kowe aku njaluk patine Sunan Prawoto tidak lu Patih urung ko metaun ronggo metaun Kula Kanjeng Oto prajurit Joko Katengdeman Oning Cipang Panolan tidak lu